tening mecaning palagan rantas tening watahing kamurkan ujar tening mecaning palagan rantas tening watahing kamurkan
Basketo nang sebelah lor. Alian. Oh alian, basketo alian. Kono Ini basketo pokoknya yang tetep ketok. Tetep ketok. Matur nuwun basketo. Nggih. Luar biasa untuk panjenengan. Yo, didini yo. Paris. Dalam Le. Sabar sih. Yo. Arum.
berbanjaran sari. Bareng yo, joget bareng-bareng yo. Asik. Lintang kembali. Dalon-dalon res paris. Calon-calon lek J. Ngomong-ngomong karo sing eneng mburi. J. Notasine apa ben ora gejeglong? Goyang tenan, kurang bolong Ibrai, joget yo. Joget ke ya Chandra. Joget. Oh. Yo. Kembalikan masa-masa bolong Ibrai dulu kala yo. Ayo bos keto bolone. Joget ke. Oh,
Gompleng, gompleng, gompleng. Iya masih. Ku coba melempar manggis. Manggis karo manuke ya Pak Sri ya. Wedi karo manuke. Sejake urung kulino iki ya. Urung kulino. Nek busmi ora wedi rek Ora wedi. Ora manuk, heeh. Mbok kuwi petuk manuk dares kowe ora wedi kok. Gedene sak apa ya ora wedi. Sip sip. Yo Reso. yen kelingan marang sliramu. Biasa Paris. Luar biasa. Hati-hati. Hati-hati yo. Terusnya apa sayangku? Yo. Oh, anak lenang yo. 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 Oh, nek ra kuat tak ewangi le. Iya. Caritane wayang Jawi Rawana Raja Arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantuk tumandang ngalang kawus dadi abu obong gede sroning praja sikajo caritane wayang
Anengkoti raja Ratu Buko Rambono raja Gawe Dewi Sirko Pak Sri. Wes, Das budi Pak Ju. pokoke bengi iki suarane dintek-entekke. Dintek-entekke. Sesuk prei. Sesuk prei. Nggih. Luar biasa untuk dulur-dulur TMB. Sesuk prei mbeleh wedhus. Sukses untuk panjenengan semuanya. Ternyata penonton pada kesempatan malam hari ini sangat luar biasa bludak. Luar biasa. Aman konco-konco kabeh. Aman. Aman konco-konco kabeh. Aman. Sekak itu. Jengkok megap. Sing sare Haris. Jujur Res. Pripun? Wingi latihan kleru to. Kleru. Bengi iki ra kena kleru. Mboten kena kleru. Nggih. Yo. Terus nek Bolo kiprah siap kabeh nggih. Joget bareng nggih. Bentar, Ayo, Res, yo. gosike. Oh, saya minta bola kiprah joget Paris. bareng-bareng. Iki waroke ra entuk joget sik. Jajal nggo ketipung sik, ku penontonnya piye? Siap. Yo. Pokoknya malam ini saya minta tolong bola kiprah semuanya ikut joget bareng-bareng, kita meriahkan acara pada malam ini. Setuju? Oke. Setuju? Siap. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, Kaki kesandung. Cilik mesti biasanya jujur. Cah cilik biasanya jujur. Iya, Wang Pak Suli ya Sri. Dek ya. Warokane TMB Gayeng Mora Bede. kaya. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Manut tua nggih, ngono-ngono tok. Mel warokane TMB Gayeng Mora Mel. Kayak Ya percaya wong kowe tok bayaran mesti ngalem gayeng. Nek cah cilik mau jujur kok dari hati. Yo Res yo. Tuh,
Monggo Lek. Yo, Bolo Kiprah, kita ramaikan lagi yo. Lanjut. Lanjut. Yo. Tidak sembahyang, tidak puasa. Di dalam tubuh tidak siksa. Duduk goyang, kursi goyang. Redup subuh, hati ziar. Sambutkan ibu, suruh sembahyang. Jadilah anak tersayang. Hidup, hidup, kepala hidup. Hujan di Paris, Dalam Lek. selamat datang untuk dulur-dulur Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Weh, ono apa Pak Sri? Selamat Ada. Oh iya, Matur matur nuwun. nuwun. Matur nuwun. Sukses untuk panjenengan semuanya tentunya. Dilanjut, sekali. Saksena featuring TMB cocok. Cocok. Gayeng kanca-kanca. Bacot keje. Terus. Anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki ke satu. Sik Paris, Dalam Lek, dalam ben Lek. dibacut ke Rere. Oh jeh. Wo Rere ini lagu-lagu Islami ini Wis rasa kelotok mikir. di luar kepala. Rere rasa mikir yang ngene iki ya kok. Iki mau sing awal mau piye? Ada upaya. Ora, cek mau awal kayak mulai nyanyi Sik. mau. Iya, iya. Indung kepala iya. Diganti syair sayangku, diganti syair. Kaya lagu marahi karo Re kok. Iya. Tuku ciut sapokole. Pak Sri. Sik. Iya. Tambahan volumenya ya Mas Giting. Iya. Aku arep takon terus jelita. Weh, takon piye? Jelita. Kupingmu ki mung ngrungokke ra. Le nyanyi Rere piye? Tuku ciut sak botole. Wow, betul. Le nyanyi Rere iki jare tuku ciu sak botole simbah turu ketok kondalan ngono. Kurang ajar lah. Pak Sri. Heeh. Pak Sri. Das pundi Mas Jum? Nggih. Kula selanane pantun riyen kajeng sing joget seren riyen. Pantun ke? Nggih, ya cocok. Kagem jomblo-jomblo ya rungokke yo. Jumat Kliwon udane grimis. Keyop. Ngeyop. Enake ngopi karo menduan. Wah iya ngono. Tak sawang-sawang kowe tambah manis. Weh. Matur nuwun. Sayange kowe ora ngajak balikan yo. Sengkake to. Anyar. Nek aku nek mantane ya wis. Gocek. Gocek. Beleni diangkat. Sing Masalah angkat pribadi iki weh. Ora kono ngoso iki. Yo lanjut. Anak siapa pakai kerudung mata melirik.
kae. Nggih. Oh, iya. Ayo Pak Jum nggih. Oh, saiki giliraku Pak Sri. Monggo Pak Jumadi yo. Iki pokoknya anyar ya Pak Sri ya. Nggih anyar to, anyar. Yo, awas Dar. Ono tembok tekalone cari kapok. Yo. Nggih. Para kanca kabeh. Paris. Dalem Lek. Wes samekta kanca-kanca kabeh. Wes sawega ta, Cok. Budalke. Yo. Dalem Lek. Metu kebo sluku Pak. Sluku bathok. Nisik saire. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Bareng-bareng ya tolong ya. Sluku bathok elo sirapa menyang Solo le payung padha wajan diloloka wong mati ora obah yen obah pateni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam sluku bathok iki lainmu sira pawen solo le payung muto. Pak Sri, gimana Paris? iki kok iringane penak men iki jan iki rombongan wong endi to Mas? Nah, production. Saksena Production Luar biasa. featuring Turangga Muda. Nopi Pak Gepeng. jujur. Wes brutus durung Pak Gepeng? Musiknya penak apa rapi? Luar biasa. Pak Sri. Woi. Eneng ketuane otak-otak tak tekonane sih Pak Sri. Ya sip. Saksena musikane penak ora Pak Gepeng? Penak bos, penak. Aku rong krungu. Otak.
Yo cocok. Gepeng. Gepeng nang ndi? Oke to, Peng? Elo-elo gandrung wis to, Peng? Ya, yo. Kanca-kanca sengkake to. Lanjut, lanjut. Victor! Victor! Tak juga suweng, suweng keting kelenter. Kamu ketutung kucel, tetapi boleh lalen langsung tunggu kelean. Sipang gele kokong, sipang gele kokong. Menunggak kurang suweng, suweng
Yo, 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 yo. Yo. Jo jo jo.